Apa Dek? Apa Le? Cak Bagus, apa? Yang dadi apa, Sok? Dalang. Aja dadi dalang, bojone mesti akeh. Aja. Ning lek Om Rudio gak. Asine kowe ngeneki aku aja. Mboten nih, lha jenengan ana apa mboten? Kowe asine ngeneki aku aja dadi dalang ki bojone akeh ngawur hooh Le. Liyane dalang. Dalang ki abot. Abot. Sewengi sedina utuh ki mesti kudu jejeg keprak, kudu suarane kudu wis. Jejeg keprak ki ora oleh kleru jejeg sinden lho, ora oleh. Itu tekniknya belajar itu harus bertahun-tahun. Sulit jadi dalang. Dadi apa? Dadi apa? Kudu dipikir tenanan. Aja terus saiki SD pengen dadi dokter, SMP pengen dadi tentara, SMA dadi polisi. Engko lulus kuliah delalah kerja kantor.